Nang
Sagung para tamu Kakung Suna Putri ing kebagya mulya. Tumuli katur lumantar bo sekarageng katampen gending jangkung kuning ginarap merabot kanthi dilaras pelok pathet bareng mugi sampun katur handika para tamu. Lo katur wonten ing wulan ingkang sae menika wulan Sawal bebilih kepareng kula pribadi ugi keluarga ngaturaken sugeng riyadi minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin lawa langkung kanca wira pradangga Cindilaras nggih nyuwun pangapunten menika wulan ingkang sae Pak Gino wulan Sawal mekaten kula ngaturaken minal aidin wal faizin mohon maaf lahir batin sedanipun lawa katur para tamu sedanipun tumuli katur wijing amung rawuh siang kalenggan kadang kinasih kula Raka Mas Parno Jangkung di dalam saking Jono tumuli Mas Warnodul nggih saking Gaban niki jurakan-jurakan Mas Sobat alhamdulillah Mas Munung Mas Nanto Pidi sedanipun katur para tamu Kakung Suna Putri Bagya Mulya nun Mbah nggih Mbah Balweyo nggih kepareng nuwuni atur saking panjenenganipun para among rawuh bilih wonten ing pelok 6 mekaten kepareng ngaturaken adrang elo gandrung nggih elo gandrung Mas Anto dangu boten dipun aturaken Bapak Wagimin Balurah Sepuh menika kula aturaken sineran paguyuban kerawitan Cindi Laras. Mugi katur sasana kula aturaken kadang wira pradangga seniwatinipun lumantar paguyuban kerawitan Cindi Laras. Kager langsung ugi Radio Murni FM kasangguyung dokumentasi video syuting Dian. Sasana katur nuwun katur nuwun. Tumatine
Gandrung kapan rina wengi tansah gandrung dasar kepara nyata gandrung tumatine kemakmuran tansah gandrung dasar keparan nyata gandrung tumatine kemakmuran atrangen lagenan gandrung marang kemakmuran
rencana Gandrung halo halo gandrung gandrung marang kemakmuran gandrung marang kemakmuran Rina pantarani wengi tan kendhaku amanita antono grahaywan manon saindenge Nuswantana kalis kudaran sana hayam tetrem adil makmur sangkolam bangun negara tansah gandrung-gandrung apane mawengi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung-gandrung dumatine kemakmuran ae so ae so Halo tansah gandrung-gandrung apane mawengi tansah gandrung-gandrung dasar kepara nyata gandrung-gandrung dumatine kemakmuran
Datan kinggang sarambut lamun adoh caketing hati yen cedhak tansah mulat sida asih pindho mimi hamintuna hayo bareng nimas hanatapi wajib sedo aseda Kumurung samyara pengarsa ngestu modang Sewanya sanata sajuru-juru Ngayai karya Sikra-sikra nayaka Ngayai karya pakarya ning kaca kumraga sangkon cangcok tali wandang manunggal setya gempyang rina
Alhamdulillah. Monggo mboten sah kesa dahar mbiyen. Saking para tamu kakung Suna Putri Bagya Mulya. Estu siang kalanggan kasembadan panjenenganipun kadang kinasih Yang Ambugati panjenenganipun Bapak Sugiman Obat Ibu Sri Murti Arifin Iji Kemis Pon Surya kaping 7 Agustus warsa 2011 kalenggahan wonten ing Kuwayon Jambanan Sidoarjo Sragen kepareng ngawontenaken Walimatul Khitan Tasakuran Kang Putra anak Mas Bagus Caskah Dava Satriawan tumuli anak Ayu Mio Tanjung Pertiwi ing temenipun saestu para tamu kakung Suna Putri Bagya Mulya paring padonga pamuji dumateng nak Mas kekalihipun langkung sepuh pini sepuh mugi dados putra ingkang soleh lan solehah migunani dumateng agami tiyang sepuhipun amin Allahumma amin. Para tamu kakung Suna Putri Bagya Mulya siang kalenggan kagem langsung Radio Murni FM Widawati pangal ing Waranggana Triangga Piniji Dik Ayu Intan, Dik Ayu Wulan, Dik Ayu Wiwin Winarsih. Isaderipun kepareng derek atur wara-wara rumiyin karana kadang-kadang nembe dahar sekedap. Tumuli mangke tanggal 9 karana enjing-enjing niku Jumah libur prei Pak Jumadi. Mangke tanggal 9 wonten Ngamban, wontenipun Bapak Harso. Jurakanipun semongko ngasta wonten ing Pasar Gemolong karana mantu mangke sinaran paguyuban kerawitan Sangkan Paran. Tumuli tanggal 11 wontenipun Bapak Paimin wonten ing Tenggak. Tanggalipun 11 wonten danipun Bapak Wijo wonten ing Karang Dawa Kecik karana mantu mangke sinarangan Rasa Tresna. Tanggalipun 13 mangke wonten danipun Bapak kadang sepuh lumantar Bapak Giyoto Hadi Tenoyo wonten ing Pakis Masaran. Tumuli tanggalipun 19 wonten ing Karang Tangkil Kang putra saking Pak Giyo Pengrawit mekaten. Tumuli tanggalipun 16 mangke wonten danipun Bapak Ngadiyo wonten ing Sumber sinarangan paguyuban kerawitan Cindelaras karana mantugi. Tanggal 17 mangke wonten danipun Bapak Sugino mapan wonten ing Kijon. Nggih sinarangan sinularas karana mantu. Tanggalipun 19 mangke wonten Gudang Kecik wonten kadang sepuhipun Pak Pono mekaten. Bebilih sanesipun kepareng ing mangke katur jumbuh kalih sasana siang kalenggahan monggo pun aturaken rumiyin jineman mari kangen. Nggih, jineman mari kangen. Monggo Dik Ayu Intan mapa Dik Ayu Lan menapa Dik Ayu Wiwin kula sumanggaaken jineman mari kangen. Nggih, Mas Kino sing asta kendang kok ya. Mugi katur hanuju prana katur andika para tamu sasana katur kula sumanggaaken. Nuwun katur nuwun. Dipun aturi ingkang nyemek rumiyin mangke jineman kersanipun para sepuh pini sepuh ugi nderek remen ing siang kalenggahan. Lajeng mangke ugi pun aturaken langgam versi Tayub, Sragen, Jaipong komplit Mas Sobat. Nggih.
Nggih, kuwi panipun. Ngaturaken wilujeng siang sedanipun para tamu. Siap Mas Joko. Matur Mas Persani Awet Timur. Pak Joko. Nggih. Kagungan Polri wilujeng siang. Nggih, Sugeng Riyadi Pak Joko. Nggih niki kanca-kanca sami nerantu. Nggih, kagungan Jakarta. Lagu-lagu Roko Mas Weli. Para tamu kakung Sinaputri Bagya Mulya, suka langan suka wonten siang kalegan semonggo para kadang nuwun atur ing abukati pun aturaken ginarap tayub ngudang putra wonten ing teklek-teklek ngudang anak teklek-teklek tak kodange bocah ayu aja mung pijerna so yen dituturi sibuk mondhak selamat rahayu dadi bocah sing wasis kabeh bebaya ben kalih anak lanang jumlah papate anak wedok nduk ora duwe anakku lanang sok nek gedhe dadi pegawe yen wis gedhe ditresnani sapa wae kathok ireng klambi ya ireng nduk sandal cincit koconan mata sliramu seneng aku ya seneng ora nggawa duit amarga mung tresna tak sayangi anakku sing bagus tak kudangi tak sayangi sok yen gedhe pinter nyambut gawe ngetan bali ngulon nduk apa setyane kelakon ala cipir dienyet-enyet ngarai sopir entuk karnet kalimati kena dibendung tak jejeki watese dodo padha tali kena disambung padha tresna neng ati kala teklek-teklek para kadang tresno mas tresno bisa kemi lara rindu rindu oh aku pengen katamu jak lero tanpa iki gending sak
tresno tresno bisa gawe lara rindu rindu aku pengin ketemu cekleru tanpa iki gending sawetara ayo kene nganti wae ora beda lanang rambut panjang sing putri celana beki heklet au ayune melaningan wis tuwi polahe ora karuan alor kidul kaya isih bujangan nganti ana amane krimunan wakasane anak bojo keleleran cinta rindu mas cinta rindu Ya. aku pengin ketemu sayang sayang aku sayang padamu kowe manupun suka langet suka tinarbuka ngudang putra wonten ing teklek-teklek ginarap tayub sinerangan paguyuban kerawitan cindih laras para tamu kakung sunaptri bagya mulya mboten ngirangi trap sila susbosita katurandika para tamu kepareng atur kinurmatan angka sepisan sapa kula Mbah Lurah Sepuh Bapa Wagimin muga kepareng paring padonga pamuji lumantar swanten panjenengan Mbah nderek mangi bagya wonten siang kalegan panjenenganipun Bapak Sugiman Obat sekalian genyo gelar parigian wonten ing siang kalenggan sasana katur kula sumanggaaken katur monggo Mbah Sepuh pun monggo kula sumanggaaken panjenengan Nggih. Matur suwun panjenenganipun Bapak Bayan ingkang paring wekdal. Isa-isane. Nggih, nyuwun pangapunten. Ari kalau tak kalian latihan uro-uro. Dibawahi terus apa ya, Pak? Duh wong ayu pepujaning ati kaya ngene wong nandang asmara apa tomong aku dhewe duh dewa jawata welas sono mring wak mami
kasembatan jejer lan wong ayu umpamini kuna kutha tanpa prau sasadaran den pepetri nyidam sari as moro monggo Mbak Intan. Rin. Langgame napa, Pak? Terserah kula nggih. Nggih, monggo. Langgame wae. Apa?